Wis duwe pacar apa durung? Urung ya, Pakde. Urung. Orang yang selalu teraniaya akan banyak rezeki. Alah. Amin. Wah, jan wis diratani kabeh. Ibu-ibu alhamdulillah. Kosek. Apa? Sampean ndeleh dhuwit ning kono gampang ilang. Kok iso? Sing pengen resepe ben ra gampang ilang. Heeh. Iki mau aku wis diwenehi lho. Piye? Resepe duit ben ra gampang ilang. Sampean ngerti ora? Duwite tak deleh ning endi? Ora ngerti iki. Ndek iki ning kene. Iki resep ben duit ora gampang ilang lho. Arep dimaling ya masuk maling arep ogok-ogok rene ya ora mungkin. Ora duwe. Iki ora nanggok blas e. Lah iya. Kek di. Oh kene. Ngapa kok malah kiri-kiri iki ngapa? Keri kena udel. Wah, duwite iki dawane iki sepiro rek. Wis ngate kaya ngono iki lho. Keri ya kae. Oh, nikan. Iki wis tuwa iso keri bae. Oh, iso. Iya. Aku tergantung musuhnya. Alah. Nikan iso suwe saya pinter iki aku. Ayo. Kowe kelas pira to, Dok, sayang? Kelas 1 SMA, Pak De. Bayangke kelas 1 SMA sudah melalang buana. Amin. Lah ngene iki lek ora mergo pangestune panjenengan ya aku ora iso dadi kaya ngene iki. Pancen aku mandi-mandine wong. Iya. Ya soalnya mendekati Tuhan. Kudune seneng lho, berarti wong agamane kuat. Kaya wayang ki lek makin cedhek karo dalange iki berarti watake ki apik. Ora karepmu ora ngono cedhak karo Tuhan iki mati ngono ta kowe? Ora, sampean kan wis haji. Heeh. Lah kan dongane sampean kan mesti mandi. Ah, Kan iya. sampean wis di rumahnya Allah. Amin. Ya pancen aku mandi-mandi. Lah. Ngono lho. Aja beransumsi. Aja nesu. Sik iki aku takon wis kelas 1 SMA. 1 SMA. Yo berarti Nggih. padha karo si Lintang. kae lho. Heeh. Anu, iki terus terang iki karo wong tua kudu terus terang ya. Nggih. Wis duwe pacar apa durung? Urung ya, Pakde. Urung. Apa ora iman-iman mbok gurke? Apane? Atimu kuwi lho. Oh. Masa remaja ikutilah masamu supaya tidak terasa hampa. Kalau saya tidak seperti itu. Di masa muda zaman sekarang, saya itu berlomba-lomba mencari uang biar masa tuanya itu tidak kayak sampean. Ngapa? Masa tua itu harusnya menikmati hidup. Lah sampean sik nggak kerja. Justru saya kerja menikmati hidup. Karena Kok iso? tidak hanya mencari materi tapi juga mencari kesemenangan hati. Oh, golek senenge ati. Berarti ora dibayar ora apa-apa. Lah sampean ning kene jek Ya jaluk yen ora bayaran. dibayar lah atine ora seneng. Lho kan golek senenge ati. Iya lah senenge Dan ati. berarti sampean lek gorek materi, berarti kan sampean duduk wong seni. Loh. Lek jenenge wong seni kuwi arep ora dibayar ora apa-apa ya, Mas. Aku yang seni ora ning kene ning mburi ku ana kamar mandi. Seni kuwi nguyuh nek kuwi seni kok. Wah kok malah warna-warna. Kowe bos, yen tak goleke. Apa? Tak goleke calanan ku iso dadi pacarmu. Ndi, ganteng apa ora? Modale gur nyawa tok sing ngendang jaipong. Iya. Lah yoga. Oh, Lek gah, kae gah, malah gah. malah kae dadi mokondo. Iya. Mbak Niken berarti kancani Mbak Winong. Mbak kene Mbak Winong, kene Mbak Wah, Winong, kene Mbak iki. Winong. Ayo. Sampeyan iki favoritku mung nonong kae tok. Kene Mbak Winong. Kene, Nang. Ayo. Sik ning laras pelok terus bae. Sepote tunuk gleng wis ya, Mas. Apik men kuwi. Tuh. Apik men sepatu kok. Tunuk gleng ngono ya. Mending ngono ya. Ya, ya, Oke, kok ya, ditabuk ya. bareng ya. Ayo. Ciralu tunuk. Wis Ya, ya, Mbak. Kok sik kowe wong tuwek-tuwek kok iso manut karo bocah lho. Kan. Dalam, Coba sepatu mau ganti jogeti Mas Garing jogeti iki mau. Nah, coba. Ayo. Ayo Mas Garing coba. Ayo, Pak. Iki mau. Dah, baleni. Ayo kan. Tunuk gleng. Mas Gareng. Tunuk gleng. Eh. Tunuk gleng. Iya. Tunuk gleng. Kayak ngerti. Tunuk gleng. Wes. Tunuk gleng. Wes. Tunuk Iki gleng. tak jogeti. Kowe ngerti jogetan apa iki? Nyapa? Ngetus. Wah. Gan. Mbak Winong di Mbak Winong rene. Marahi niken iki lho. Ora ini lho sepot kok tunuk gelingi lagi iki lho. Apa Tapi, sepet? Pak. Wah. Ya kene. Waduh jan. Bocah saiki iki lho ayu-ayu aku biyen kok kesusu lahir ngopo.
Apa balik nah? Balik nah, sing talboni wis ora ono. Loh, ning sampean ki ora ngerti, malah bocah seusia segini itu, di usia segini itu malah selerane itu yang lebih tinggi. Loh. Biasanya luwih tua. Ah iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kaya di umur 50 ke atas. Lah mbok karo mangun gong kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo piye sepuh sing umure 50 munggah? Neng kudu anu Mas, nggih rada sugih Mas. Lek ora sugih ya golek apa. Oh, ya apa prinsip Ya apik. kan, dadi ngenteni Ora, dina. kowe iki jare iki penyanyi apa wereng. Golek wong tua ndang mati warisane mbok apa ngono. Wah. Neng sampean ki pantes dadi walit. Dadi walit wae, dadi walit. Walet. Walit. Walit Sing apa? film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton film kura kowe. Ya sampean tok maneh ki dadi walit, terus aku iki bojone sampean ki bojone sampean. Terus Ngono lho. aku kudu piye? Terus walit nak niken boleh, ngono ndang. Walit nek niken boleh. Tak nak lah sosis walit layu. Sakit. Omong apa to jane? Loh, kuwi film zaman saiki viral lho. Lah jaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Lha apa? XX. Wis ora acet. Kene saiki Mas Garing ing tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Astagfirullah. Nah, kuwi Bocah iki polahe ya wis aja ngolah gek semangat iki ngono kuwi. Oh iya. Yo larase pelok sampean mang gandrung bawa nyidam sari gandrung winong karo gandrung niken. Iya. Ayo kuat ora. Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan Apa baik dan TNI? tenan po. Apa Tani. TNI TNI apa? Lu tiru-tiru Pak Susno. Mbok rasa ngaku-ngaku ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan.